bukti menawi kasiling bumi wonten ing laladan Kecamatan Kepil ingkang arupi Polo Gumandul, Polo Gumendem, Polwijo lan sanes-sanesipun saged nyekapi murakabi dhateng kabetahan warga masyarakat wonten ing Tlatah Kepil. Mugi warga masyarakat wonten ing Tlatah Kepil khususipun Wonosobo umumipun saged rahayu adil lan makmur. Katur dumateng pasarta upacara adicara dipunlajengaken Kembul Bujono, monggo ingkang sampun ngasta pasukatan dipun pundhut dipun dhahar seserangan kalih sedherek saking laladan desa utawi instansi ingkang nderek adicara